uang loro kesal rampung lho. Kowe nek ora lendang tak tinggal. Iki panas lak ilang e. Ya iki yo sama rampung lho. Kancane iki ditunggu kok ya. Ya iki yo sama. Lah, kowe kok nyusul ya? Iki kowe nek ora lendang tak tinggal wis dhewe. Kancane iki rakyat ditunggoni to ya. Kowe lek nganggep kanca nek kene gak susah. Tes. Kok kene gak lah? Tunggoni to. Eh, kancane iki ditunggoni. Jan, dorang nganggep aku kanca tenan kok to? Kowe kira lek nganggep aku dhewe kanca ki nek pas awake dhewe susah. Pas ketemu ayam mingkai, apa lali kanca? Yo ora. Kowe ya tuku pisok lumer to ning Kali Agung kae. Yo piye yo. Mejak. Dora sah. Pisok ki akeh lho isine. Aja salah tompo sik to. Piye terang yo. Diku ki mang semono e. Piye ta? Ayo pisok ki sak dus isine piro? Rak yo nek mung dibagi wong loro kira yo isih turah to. Wis turah. Kowe wis alesan. Yo sesuk nek aku tuku kan wis. Tak opo kae jeneng? Ditelepon apa? Nggo anu kae sing WhatsApp-WhatsApp kae. Heeh. Ayo, men sesuk tak anu wis. Ah, kowe iki telat ra kepingi-wingi. Yo, karang anu e. Lah. Yo, njaluk ngapura ra. Lah, mah ditinggal meneh. Ah, jan. Panas mana? Eh, saya. Bukan. Aku mampir nonton nangis. Film apa sinetron? Sinetron. Kaya lu lah. Gue dok gitu. Bujur apa? Ditinggal bujur nih. Wajar. Oh, batu nang bujur ni? Jam malu. Oh. Ada apa? Lalu. Lalu. Kau ikut nonton orang. Laura, aku kan mampir nganu apa sini nih? Apa aku ikutan kan? Healing. Nah, healing. Healing. Nah, healing. Healing. Oh. Kau nak bisa nonton sen? Aku kira yang ngerti mah aku kira. Healing. Sing lama kau mantau kan? Kau bujurnya ki nang rumah nyambut gawe ramai kok malah. Sakit yo. Rameng mesak aku ni orang. Kau kira sudah cerita ni kau pernah mesak ni? Kau sudah cerita ni piye? Iso kae mbayangke kae lho. Nah. Oh, paling bisnis. Eh. Ayo, kalau kan nek kae. Ya, Pak. Kan menak ngene. Print. Print. Eh, ayo. Ayo. Oh, ini apa mah? Jare kowe mau merinding. Aku kira merinding, dredeg. Kok nggo dredeg barang? Rong madang. Jan, kelakuane. Wis jujur engge wis rong madang merinding. Dur tok tinggal murung ngatur tak peres lho. Ora itu. Eh. Baleni nggon film e kamu. Ono oh, lho wong kok ngono ki. Coba tenan. Ya jenenge kehidupan iki ono wae mesti iki to. Apa? Yo yo to. Kita ya ora jenah jare jenah ceritane. Aku rak meng ni. Oh, apa mesake ngono to? Yo karang jenah to ceritane. Ya ora meng ceritane. Urip yo karang yo warna-warna to. Yo kaya iki lho bathi enak iki. Wah. Warna-warna lho. Sing tak jarenge kuwi kuwi motifnya apa kuwi? Iki apa? Heeh. Oh. Iki jenenge gedang. Oh, apik to. Iki padha ning bedane iki gedhe, iki cilik. Iki gebang apa? Iki gebang. Lah kenapa mungkin apa dulu iki? Iki teh alas lo ya. Nah, warna-warna to. Oh, cagiar iki. Oh, cagiar aku lali sini. Cilik. Oh, nak gede. Ah, nek ono aku iki abstrak. Kan dipake. Wah, iki lho.
pakaian apik-apik lah. Sing apa? Ning jan percaya. Aku lari ning ngene apa ya? Hah, iya tadi. Wis sana dibahas apa? Ora. Jan kanu badike Kali Agung. Wah. Jos. Batik tulis iki mantap pokok men. Lek itu kuwi nandi to? Alah, masa ora genah kan dari. Halo, ning mini studio Batik Kali Agung. Nah. Ngono kae lho, masa kok ora genah. Mun bojokan kono kan masa ora genah. Ning nek misal iki kan aku sibuk apa mau healing-healing mau to. Yuk, ngilen delok motife nang. Kan saiki iki wis modern to, ora yo ono Instagram. Nih. Jenenge apa Batik Kali Agung. Batik Kali Agung. Ya wis, ya wis. Jan, sampe to. Yuk piye mau filmnya mau. Wah, yuk sing wedok kepiye? Kok ditinggal lunga mau? Sik wedok ya boleh bojo anyar to. Lah. Lah iya to. Lah yo kok apa? Oh, berarti apa jenenge kae padha-padha to? Heeh. Duwe bojo anyar kabeh. Iya, heeh. Kowe dende utang ora ro bubur. Murah aku. Kowe mesti ndek utang. Ndek utang, ndek utange. Tak kae gak lho. Gerak ndek dewe wae. Sejelo ke menung wae. Wis wis. Sak liwat ke wong e. Wis engko ndak, engko ndak. Mampir rene iki. Elah. Itu kok kirim di duit. Apa bos mau? Nek duwe masalah ki omong ora bar tilang-tilung meneng bae. Wala omongan ro tugu. Apa? Baleni? Ora kok, ora kok. Nek duwe masalah ki omong kok bubur. Ora gur meneng-meneng bae. Kan kene ya ora kena. Ora Bu. Kowe kok tak delok-deloki koyo ngono duwe masalah yo, duwe masalah apa? Masalah uki akeh. Nek tak cerita karo kowe, dina kira bakal rampung. Oh, akeh masalah to, Bu. Oh, jenenge wae kehidupan. Ayo nek sik kakean utang lak kowe. Ora usah seru-seru. Yo ya, ora apa-apa. Anu, boleh ya anakku, Rangga. Ora. Alahku, ya ora weruh. Timbang golek anak mungkin mending golek bojomu lho yu. Ah wis ben kabeh hilang golek sing anyar. Oh, kaya sing ning film kae. Alah, sik mambi ae. Oh, sing gak diceritake mau gak entas. Lah yo iki. Kowe sapa sing ngutang saiki ya yo. Jane aku biasane ngutang. Ah, ora kok. Ora. Sik. Iye iki ora nate utang iki. Aku dene iki dikongkon buduko, kon goleki Ayu. Walah. Ayu kuwi ket maesuk lunga ora bali. Wonge mandi. Nang sendang ngono kae ana sapa? Wong ra. Ra ono. Kene bar sakon ya. Mbai ning kono tapi ra ono wong. Ya meng wong tenan iki ya. Ra ono itu. Iki mulya dhewe goleki. Ayo ini ngadera nanti tujuan ini kok nanti sik ini bubur mau ngulai Rangga toh kok ini wong loro ya dong ngulai ini ke cocok nah aku ini barang kayak wong loro orang ini ini ngulai Rangga apa bu? Hai yo ket maesok pamit yang ngaret ra balik-balik semelangku ki lo yang sawahi masuk angin belum sarapan iki lo kangkungnya lo mata gawar ngunjangan karena ngulai Rangga kok rakyat balik-balik. Saya ingin ini wae. Dan digulai bareng-bareng wae po. Ayo, ayo boleh bareng wae. Yo, ayo, yo bareng-bareng wae. Kemen lagi ketemu. Ayo, yo. Ayo.